Wong jane ngedeng diuber-uber, rumah sama panitia bangkrut ta. Kok iso iku mang ana jula-juli ana guntur. Guntur gunung, gunung ireng, gunung abang, gunung kuning. Tak ngomong iku eling sing enggak-enggak. Oleh SIM atiku girang, terus oleh ceklan motor sedan. Kulo niki sopir-sopir telat dan nubruk gak tau jungkir ping 8. Dilerani ping swidak jaran. Masih jungkir gak tau beset buktine saiki pundakku mencelek. Wong wedok sing gak
jami lan ati ati nek bojoku pancane percaya pancane pinter oleh ngatur blonjo mangan sederhana pokoke ono nyatane urip cukup no omah gombal opoe sing gak ono carane tur nek blonjo nang pasar tuku uya satus jaluk embo ketumbar wingi barek sing dodol bojoku kekeran wong tuku berasa ilo tatak jaluk embo suwal kula nyambut gawe yo rada nyrempeng saanane pokok sing penting kanggo nyukupi keluarga anak bojo cek tentrem penting nyekolah no anak besok cek tadi wong sing pinter mula anak dolor nek bisa ngoni kepinteran nyambut kawine cekak sang soro cek rodok lumayan aku mbandani anak kaeman-eman tasi kita dono oma tapi omae manyang ayo biasai lakono Dani, melok jerakan nanyar sing hati-hati. Tapi nggo dindi apa doae sing penting temen bersatu rukun. Drone lek rukun ini, ya oleh garapan ya ini. Aduh iki ana ndang dite. Kecemplung blumbang awakku cum aku katuan krengkel-krengkel keroso adem liwat palang pawon barek jagem-jagem dientuk kolo jengking rasane teng-teng pikirane wis kadung pusing buka lawang tengah kok yo di cancin kate totok-totok paling tanganku gaya-gaya dada hijakar kucing hatiku mangkel waduhur genteng carane memek yo manje amben genteng tak buka gandolan ereng erenge pedo dada nipani kembeng ulondo jaro lampune mati golei kamari leren digraya anggap arek wedok dada kirih nyusoni terus aku dada dicakot aku melayu mundur katokku melorot saking watine terus aku mencolot bareng kecantol gedek dada udelku cepot namun semanten kidungan kula saelan boten korong kang rasa
masih anak wong sugih ngene ya, kadang-kadang ngelawak. Kadang-kadang ngerok. Pingin ngerok asem babras kabeh. Cuma kula ni kadang ngitung, kadang nyanyi, lagu sembarang yang gak iso. Durung belajar, memang sembarang lek kepimpin terkudu belajar. Kudu tekun belajar dan gemar membaca. Nek wong iku gemar membaca ngerti perkembangan dukun. Dunia kok dukun. Cuma sapa nyatek awene. Cuma suara kudu dirumat mangan. Lek wong ahli suara gak oleh mangan meneng-meneng mangan rancak. Mangan paku. Mur. Kancane mur iku sapa sih arek karo. Sing dhisik. Wah iki nek ngomongi jeng mredeli lambe iki rek. Soale awak dhewe iki sop. Sopo wis menceng kabeh. Loh, eh, kepethuk sing dhisik sik jejeg saiki kok wis meret-meret. Mbok kok mari peyok. Yo jare mari operasi. Ya mari operasi sik peyok ae. Kok gak berhasil ta? Hah? Lah kok nang nggon kok apa tak sodere? Wis gak berhasil sosok aku nang Argentina. Gula bal-balan yang berhasil musuh Argentina. Tapi kaya biasa kok jejeg ya, saking merah jeragan anyar. Iya. Kata peyo. Yo, yo bejane jeragan sing anyar iki. Ari ari lah grek. Tapi seneng merah jeragan anyar iki. Wong sing enom kae brengosen. Eh malah nek brengosen iki lho. Nek numpak bis gak tau ditarik. Kaya apa? Ayo apa ditarik lah ngamuk brengosi. Oh gak masuk akal keran. Ditarik karsis gak tarik brengosi. Kan aku lorok kena apa sih? Buat diperiksa nopo ke pesan nanti? Nang mantri pasar. Oh mantri pasar ada karcis tak kan? Nang kesehatan apa sih lorok itu apa? Asal tiba biar. Oh tiba gak direken. Gocek layangan biar. Kamu ngelayangannya digodok ngurgani selawi ya? Ya bensin ciri loh. Oh gak ngerti ya. Umur kira-kira umur olas aku. Layangan. Umur layangan. Layangan wis tak candak benang wis kenek. Terus sikil ku ditarik sapran. Iya terus tiba? Tiba lah. Tiba ku gak tepak. Tiba ini sorono watu. Keselio. Mulane saiki contoh arek-arek cilik kula nek layangan diagak dijangkau gak kenek gak usah upamane ana kawat listrik sampe kesetrum lak susah ya. Iya. Niku gak ngerti masih ana pucuke klopo duit selawe iso golek dipenek dhewe ni. Wong arek cilik. Iya ben awak tau menek klopo ya. Tau menek klopo? Klopo gak tau nek jambe piye. Gak ngono lak tau menek-menek klopo. Menek-menek sembarang wong cilik kok niku ben sehat. Ya ben apa-apa sik cilik sehat normal saiki wis gerang ojo menek-menek. Bisa ada mana-mana ya? Mana tahu logo itu kelamben dong? Yo boleh no, anu periksa no nang pak dokter. Iya. Tak perlu dioperasi. Ngono lo. Tapi ngono operasi helm kon gak gelem rono. Tepak kok no? Iya, dioperasi si rakulan kon. Gak ngono. Sing penting ya nurut opo sing di opo perintah pak dokter. Iya. Nah, akhirnya kon operasi. Oh, kon nang oma mari. Tak sembure. Tak sembure. Boleh no uyah wis. Uya, iya. Ambil apa? Pencet. Kak nambahan di rujakan kau ni tu. Kak ngono prapen ay. Oh prapen ambil apa? Geni ambil jagung nom yo. Kau ditunu kau sih ngerokoti. Jadi mui jangkrik, jadi jangkrik oleh mateng enak lo keren. Kau tak tahu kau. Pas aku enak walangi lo. Pokoknya loro iku golek sing cocok kadang cocok nang dokter. Kadang cocok jamu-jamu biasa. Jamu Jawa ya no. Terus kon iki kate nandi kok nggowo pacul kan. Lho kape nang Tegal. Lho kon iku oh Tegal Pekalongan. Ya ndelek branjang kawat. Oh tak Tegal. Oh daerah wong tani sabane Tegal sawah. Tegal sawah. Iya tanam wolan yo. Iya tanah apa Pak Sam? Tanah apa? Tanah longsor. Tanah mombo. Iya. Wong tani iku kudu maju. Soale pangane kudu luwe-luwe kanggo nyupi keluarga lan nyukupi bangsane. Tanah mombone piro sih? Loh ana nek 3 meter. Oh cukup lek mendem kene lek iku. Wong tane kok 3 meter. Enggak, 1 meter. Lah biasane lek ngolah tane iku diapakno dhisik lemah iki. Lemah iku dicakari sih. Pak babras kabelan. Enggak ana ono garbu piye. Oh dibrojol. Nah, iya. Mari dibrojol. Dibrojol terus sapine nok nisar brojole nok ndukur. Oh kok niku ngawur mesti sapi nok ngarep brojol nok mburi. Iya wong numpak. Iya maru dipaculi. Dipaculi. Oh sing sing enak macul opo ene? Macul gegermu. Yo macul lemah iku lho. Macul lemah diolah. Diolah. Nurut apa sing ana supaya dadi macul. Peraturane wong tani ku apa? Apa ae? Kon ngerti tanah lan. Tanah ku lemah. Tanah isane awet. Yo aja didol.
lapisan tanah yang paling atas tidak penting sekali kamu kaum tani supaya tetap subur, gak kena banjir oleh erosi. Terus cara penanggulangan itu apa? Itu gampang, penebangan liar tidak boleh. Penebangan liar gak oleh? Angon sapi kalian di juru kamar. Oh, lah tadi pekoro. Kamar itu termasuk tanah yang wis dipagri. Oh, tanah sing gondol. Kudu dikramasi. Ditanduri. Ditanduri lho kon niku. Lan mana lingkungan hidup lek diperhatikan, penduduk tambah suwi tambah padat. Iya. Tak diperhatikan lek boleh geger terus tak kadang-kadang salah paham. Salah paham. Marsam lek kakang nih bos memang. Salah paham, harus saling menyadari kira-kira. Menyadari. Iya. Kadang-kadang wong iso ali wite pencet manggungan gendenge wong tanggane marai gegres. Geger. Iya. Kok nandur apa nduk sawah? Oh, nandur pekoro. Kon nandur pekoro ya opo kon lae kaduran. Lah kon nandur pekoro lae iblis kon. Nandur opo ae? Nandur koro. Koro. Oh, nantos mari nandur pedang. Pedang terus nandur turi. Turi, celurit. Ungkal. Kok mlakrak gak karo-karuan. Ya koro iku koro. Aku kapan-kapan aku lah anak wong sugih. Kok wong sugih. Tapi ya gak tau nyemplung nang sawah. Cuma kapan-kapan pian-pian kepengin aku dadi wong tani. Lho langgon ku ae. Oh iya. Kok nek bodha jam piro? Aku jam 4 iso bodha. Mulihe. Mulihe jam 8 bengi. Oh bengkong kan. Bengkong geger iso dadi wak urang temen kan. Lah apa? Ya diatur masih nyambut gawe lah terus-terusan lah. Engko donyane nglumpuk awake legrek. Lho aku giliran. Oh giliran. Iya, ala dhewe jam 8 esuk sampai jam 12 sawah. Oh iya. Iki mangko apa? Kuwi apa kok mangko nggo pacu kate ngilekno apa? Ngilekno anu banyu. Oh, banyu apa? Banyu aki. Lah mati tanduranmu. Kok lah sawah ki yo ngilekno banyu sawah. Oh, ya kok geger polahe-polahe banyu yo geger aki. Lah apa sih geger-geger saling nyadar apa sih? Yo geger iki soal banyu kok awake milih nang nggonku sih. Iya. Wis dilekno mbek Kang Jaya, ala dhewe sih. Polai banyu doai. Oh, kau sa, aku menyadari lah. Iya. Gentenan, yo. Yo, bener semingi ki sopo Kang Joyo, semingi mana Kang Sapran, semingi mana nanggonku, gunung mak, semingi mana Marsam, gunung Marsam. Iya, panen sak tonggo kudu sing rukun lah. Iya. Kau sadar rebutan, mergopo do perlu nih. Iya. Panen lah gak rukun lah, gak kuat lah. Iya. Buka-buka lali yo. Salah. Pokoknya kalau jadi nanda jibun. Jadi ngatur dino. Hei kan, kapan-kapan lek dino Senin nang omahku. Aku nak perlu nih, aku diajak. Aku gini konco lah tak aturi ta. Iya, anu undang. Iya rono yang gue gedang, gue gula, kopi, beras yang gue keran. Jadi aku lah kari nyedak no geni karo kayu do. Iya, kon iki enakan iki kon ngengero nang aku. Oh, kon karepe yo nek kon diajak. Iya. Aku nang nggonmu anakku bojoku tak ajak rono. Oh, ya marino tak tutup lawangku, ya. Enggak dokur. Wong kok luwih dokur barang. Meneh-meneh lek wis enak glombokno, tukokno kendaraan tas gak mlaku ae. Tapi kon nek kondangan sing temen ta lho. Apa? Ora kondangan ndara lampu-lampu biasa. Lampu apa? Wong wis sebelum kuwi kondangan geger polahe yo lampu iku. Iya, lampune mati. Lampu tepake mati. Dojokno aman-aman. Lampu mati tangan operasi. Pateng pun dibubune peteng di panteng. Terus ya. Arek eto gembut acek-cecek tak cakot sampe aku. Apa? Tata sikile sapran. Namun kon ngawur. Kok gak tau mangan nek kon iku. Lah yo ketok gembut kali jebolane sing. Wis kene tak kandani. Tak song bales ae loser. Tapi kon kon mantar. Sekali-kali kon iku yo jalan, sekali-kali numpak. Tuku sepeda po, nggonku ono sepeda. Sepeda apa? Kadakne 75%. Lho iya kok tak tuku. Sepeda pancal, cuma pedal wis legrek. Kena ditandani nggo gampang. Kena dipancal. Yo kenek, masak dengkul. Lho yo cuman ta sepeda lah. Oh iya jarine kena termasuk olahraga. Ya? Olahraga, jantung sehat lah kadang-kadang wong mlaku supaya jantungnya sehat. Iya, pasti gak mlaku sepeda biasa pada mancet ae kan pancal. Heeh. Meneng ae koyo ono. Yo bane rusak cuma ya tukono bane sepur, kuat. Ban sepur ku awet dadi enak kon gak tuku-tuku isan. Nek tuku ban sepur aku tuku ril. Ora boleh padu la opo ban sepur. Aku lho gak tau mancik lemah kon tak kandan. Ya mancik sepatu kan. Lho enggak. Mancik apa? Ya no kendaraan terus sepeda motor. Lho, nah, sepeda motor mancik apa bokongmu? Lho engko sadel. Sadel mancik apa? Sadel kayak mancik garbu. Lah garbune mancik apa? Garbune mancik as. Asih mancik apa? Asih mancik ruci. Ruci ini mancik apa? Pelen. Ah pelen ini mancik apa? Mancik ban. Nah ban ini mancik apa? Ban ini lah nyangkut pelen. Ban ini mancik apa? Lah nyangkut pelen dah.
Oh, jadi aku ojo ngomong ban-banan. Nanti kon ngomong ban mare pokoro. Padahal mbek kon iki ngewangi sabran. Dilak ngomong malak-malik, mosok peleng nyakot ban, bane nyakot peleng. Bane dicakot peleng. Oh, bane cakot peleng. Ya ora ono ban dicakot bebekmu lho. Cuma lek ndo embong-embong hati-hati, ojo karepe dhewe tok nengah-nengah terus. Ngene lha pokon anu. Mas mlaku anu bro bakul dawet. Masuk gak ketok lek bakul dawet dimunu. Sing salah iki bakul dawete. Padahal apa? Lah kene mlaku bener-bener dhek nyabrang. Lha nyabrang cek ditukoni kok. Nyabrang tak ditukoni apa? Wong kene sepeda mlaku kene nyabrang padha mek ngono nobro. Nobro aku. Iku lak pas seman. Wajasari. Eh wajasari. Kanca dhewe ketunun sepeda pancar. Yongkir wale. Kapok kon. Kanggo. Kono ya gak ngamuk ya ani. Eh, sapa? Iku bapakku iku. Sapa? Ngawur dadi bapakku saiki. Pas men bapakmu. Lho iya mulai biyen bapakku. Lah iya iso domba ngono. Kan sepeda pancal bener iku sepeda sing dobrok. Iya. Kok sepeda iki sing ditobrok. Ngon jare ngamuk apa kok sepeda delok apa? Sen delok ngarep sampe nyabrang iki ngawur mawon sepeda menen-menen sampe tobrok. Rekondo aku, Le. Aku tobrok sepeda. Peset kabeh tak pijetno ya. Katakon ngene. Iya, Bu. Kan ora, Bas. Oh, gak. Oh, ya saiki kula napa-napa ngamuk, iku meneng. Iya, dijemput iki ngamuk. Iku gak ngamuk. Katakon iki, lara, Bas. Oh, baloro. Ata meni urut. Gak mulane sing hati-hati, sing go kendaraan sing hati-hati, sing nyabrang sing hati-hati. Padha njogo keselamatane dhewe-dhewe. Dhewe numpak sepeda motor kudu nggawa helm. Iya. Iku kanggo menjaga kesehatan terus sampe gak garotak. Wah, iki nang kamar mandi nang helman lho. Lah wong kamar mandi helman. Umumnya nang kamar mandi kuwi tiba terus kamar mandi lak mesti karo gak garotak. Iya. Lah aku adus nggawa helm. Terus? Ya gak terus awakku. Kelihat terus banyu. Sing penting rundingan masalah nyambut gawe. Lah aku pernah kapan-kapan nyambut gawe ning nggonku. Bapakku dagang, ibuku wah ngene. Ibumu ya dagang. Sopo lho? Ganti. Ambu le. Ambu apa? Ambu sokeran. Oh niki lha apa sih teko aduk bajakan koyo Pak Sakera Hariri. Ya ngene iki lho akibate wong ngeter ilmu iki. Iki ilmu petak iki. Wah iki nek digawe Jogo Tengah ampun lho. Oh Jogo Tengah kok. Lah nggih aga samono kaya ngomong berhenti leren. Kaya kepidok orang-orang. Eh kaya orang-orang kepidok. Iya, lek gak dituruti leren lek gak kebayar. Ah kon iki ambek ditenono sepele rek. Terus. Wah, dia kan kate penjaan kan. Iya, penjaan kan ono sepele. Jurus apa kan kudu di. Iki jurusan Benowo iku lho rame. Eh, iku lamale apa iku? Lah iya. Ae kon sanajan belajar silat wong iku kan. Enak di belajar pesen mes ini. Silat, silat kok silat termasuk pendekar. Aku saiki opera haluan lho. Oh. Tadi haluan kok dorong ngono. Yo enggak. Maksud itu biyen nyambut gawe dinis aku ta. Iya. Saiki nyambut gawe aku apa? Blante aku. Wah, lah kula apa iki? Waduh, wong kadung jodoh lho. Kaitane kula cilik-cilikan. Apa? Kula bebek. Bebek taingu setahun anak-anak. Tarupono wedhus. Oh. Wedhus wedhus wedok. Lho tenane. Mana-mana tarupono sapi. Sapi iki? Sapi-sapi wedok kira. Lho tepak. Iya babar ya. Mana-mana sampai tarupono wong wedok iki lho. Wong wedok mana-mana. Sabrolan papat. Wah, kan ngawur ri. Rabi lho rabi lho kok. Wah, wong rabi akeh kok kabeh. Itu cuma lek datang sing temen sekali salah seumur hidup orang tidak percaya nok bidang apa iku penting. Sebab anu dagang dewes iku ya. Dewes iku apa sih? Apa? Niku bapak lek ngomong. Bapak lek ngomong lek dewes padha wah. Wedhus, iku batine akeh lho. Cepisane daginge, daging gak payu cingure. Terus cingure rung-rung. Iya. Iku garujakane. Napa sing cerung ngengur coba. Oh iya kon. Mari ngono lulange. Lulange iku nek mesti aku mbale wedhus ngono kandar teko. Oke kendang. Kendange dhek kempiange.
terbaguna riyo. Iya, iya nyambuke sing temen. Buntute yo berguna, dikai sop. Oh iya. Dadi sop nyangane adem iku dicemplungi buntute wedhus. Ana wis adem buntute wedhus cemplungno. Iya. Ana iso sak wedhus cemplung. Kok kon yo dimatengno kabeh sebab lek gak mateng marai penyakit. Adure digodhog dhisik. Terus kikile lho, sikile sing ana kukune kok. Iya iku. Masih kukune dawa kok digethoki dhisik. Terus dimut. Dikekekel. Ya tapi di mateng nol, lek cemplungno anyar iku, sela-selane kadang-kadang ono ri. Lho, iya. Ono lemahe kadang-kadang iku ya. Tulang-tulange sing ndongani dengkul iku cuklen. Cuklek. Terus tengah iku ono sungsum iku. Oh, sing kaya pentil. Lah, iku merupakan lendir, iku sungsum. Lah kok nek mangan aja langsung kon plak sesiki-siki lho, lek. Iya, lek golek tembok sing suwung, terus ambek sendeno, terus dengkul iku cucrupen. Oh, nak sungsum iki. Wah, aku tau dicocok. Oh. Ya tapi ya didang dhisik iki, dimatengno dhisik. Iya, kan iku. Kan iki kulak sapi bareng. Sapi, sapi yo. Sapi endi kok diulak? Lapa ku ngoni sapi, sapi. Sapi kok sapi iki. Sapi puan iku lho. Sapi puan iku larang. Sapi perah. Perah ku anu ngurmat sapi perah. Perah apa kon? Perlune. Perah apa diku? Eh, sik. Kon iki kuping tak sesek kon iki. Omong sapi karo sapi perah iki. Yo. Perah, perah. Sapi perah, sapi puan iki lho. Puan iki lho. Aku lak ning loro ta. Iya. Ku kadang sing gedhe iku anu. Waduh, hasilake lho. Iya, iku sak peresan iku 30 liter satu hari. Wah. Sampe temen iki diperes. Enggak, yo. Air susu lho. Terus sesitik iki. Terus yo kali balunge lho. Enggak keren. Ya hasilnya dipek susu ini, tapi susu itu ini tidak bisa dol. Ini tidak bisa ngetok susu belas ini. Oh berarti kurang api ya? Oh api. Itu susunya diperas kok gak katut? Ya enggak disaring kok. Bukan lo gak katut barang sing wulu-wulu nih. Wulu-wulu nih. Disekot ya? Iya, mari ngono kon genyel entik kon. Dikumbah iki lho. Sapi puas sing gak pingin gak iso. Ngetokne banyak susu iki. Tuku ne. Riri wis ngomong iku. Wong telu kok mbulet nduk iku ae. Aku ngomong sapi marek geger. Sapi puas kadang-kadang situ ana sing regane iku. Larang lho 1000 rupiah. Wafer. Iya. Wafer iku wafer. Apa wafer? Wafer apa? Mbo. Ono sing warkop. Kowe ku ngomong apa gak karo-karuan iki. Oh, wong telu sing gendeng papat. Wis nek kon dagang sing temen, wong tani ya sing temen. Laku sebagai anake wong sugih, wong teladan, ya kudu bergaul karo wong-wong ini iki lek. Ya saling menghidupi. Ya. Kalau rakyat biasa. Kadek menghina-menginan biasa, sing apik bergaulan iki cocok. Terpandang wong sung sugih tok. Kok ana bamu liwat iki? Hah? Ana bamu liwat? Yen sewu. Oh, enten 200 sik. Kon pira kan? Hah? Kon pira? Iki sakanan jalu ta apa? Lho kon dhewe pira 200. Takono ana iku, cuma sampel. Kok segitiga enten motor mogok ta? Engge ajengine urung, Dik. Nyurung sapa? Kan nyurung sapi. Nyurung. Dadi taklet, Mas. Oh, nggih. Juanda teben iki mriki, Mas. Lho, Juanda. Juanda iki ndi sik iki, Kran? Hah? Iki lak iki yo. Kok gue tak terjerun itu lagi gue tak Juandan itu wano kerami itu ngidul terus kok dibatakan sih wano kerami terus ngidul ke sawari wano kromo waru ngeri warung kiri ya sama Juandi oh enggak Juandan airport nge airport airport lapangan terbang oh nge pesawat Garuda jurusan Jakarta yang naik pun Buddha kok kira nge jam pintu nge kira kira pun bae kan naik pun biasa pun Buddha mau waduh ketinggalan aku rek oh jangan numpak ta jangan delok oh tak sih ngana ketinggalan sapu tangan deh kalau dorong waris bagi orang porong eh karena ini rada mbedi ya kayak rada lumayan ya eh disini oh nge jangan numpak mas ngomong kulon piatu oh dublek loh sayang loh wong ngomong lumayan kok numpak sayang eh apa? Untungnya arang-arang ya ini waduh gak berguna wong itu ini ya jika untungnya orang docek kerep ya sebabnya ini lah gak bisa ngegetu mau ini oh apa ya tadi saya ingin ngusum tumo mas iya ngomong no karo ini kan aku tak bersenyi iya utawa lewat yang gelem tak tali terang-terangan ya terus kan gak usah kan terus kok malok nyambut jenok bapak ya kon mau ngambil kain anggonku cek ono sing ngelang aku arek iki kok dik wis terang-terangane kamu nafsir aku ya kon nafsir sampe pinten
Lho kulane biyen. Wah, iki nantang ae. Kira mbengan ta? Kulane biyen pira? Kulane biyen pira? Biyen 35. Oh, ya dono titik, Dik. Sambane koyo ana apa rombengan kaya napa? Wis, upama niku cinta kali kula ta. Gampang, sampeyan teng Jalan Merpati nomor 19. Ngono ta? Nggih. Oh, wis sampeyan kok. Lho, ditinggal dak. Eh, ditutup.